Cacah iwake iki. Ora ono sing mangan bang iku blas. Aku bosen aku. To iki mang ning ndi cah ora ono ning omah. Apa delokno fotone pacarku sing paling ngowahi dhewe kok. Wah. Iku apa lek to? Lek to. Lek lagi lapo ning kene to? Iki lagi mancing, Kang. Aku tuh cewek anyar to. Wah, iki to. Jo. Nah niki perti. Oh, iku. Yo iki. Menurutmu piye? Yo piye? Oh, piye? Yo wis saran aja piye-piye. Yo piye sih? Yo piye ta maksudmu? Maksudmu piye? Lho kan jaluk piye? Jaluk piye? Kowe ora arti tak tatoku. Lho. Lah kowe piye kok piye-piye malah jaluk. Piye? Tak mbok tato-tato kamu. Aduh. Wes ra ono hasilé aku takon kowe. Minggat. Betapa dirimu atas diriku, kau duakan cinta ini, kau pergi bersamanya. Oh, ku menangis. Suwa gereja iwak. Es iwak. Kok jaluk saran lek to malah piye jawabane ora ono hasile. Ya wah. Sapa ya sing sudah tak jaluki saran sing apik ya? Ono leman iku. Wajah sih anjen menengan. Jujur. Cara tekanannya lawanin tak hasil. Kat. Jawan man. Man. Petung. Jajal ya man. Delok iki fotone pacarku man. Menurutmu piye? Ndi ta Tong? Tak ketek Tong. Iki lho mripaku lho. Lho, nek mripat piye Tong? Piye menurutmu lek? Wah. Piye ya Tong? Malah piye? Dan jelas aja piye. Malah bingung aku Tong. Lho kok malah bingung piye lek malah ya Allah. Piye lek menurutmu lek? Piye ta? Iki lho fotone pacarku iki piye? Piye ya? Malah piye lek saranmu piye? Lek piye? Aja piye lek saranmu piye ngono lho. Wis tak piye? Alam boleh lunga aku. Piye ta piye nang tung. Wong ditakoni kok malah piye. Ora ono sing ngeki solusi blas. Apa neh yo sing kira-kira iso tak takoni. Weh. Iki ono sapa ya, Cak? Bro. Piye? Yes. Apa? Aku mau lho. Kok kan takon karo kowe Cak. Aku duwe pacar anyar. Jajal delok nah fotone. Piye menurutmu? Piye ta? Piye aja piye ae lah. Wis saran. Piye ta? Piye bro kowe piye? Abuh, bu piye domongi piye terus piye. Kok wong ditakoni kok jawabane piye. Ora ana sing bener, ora ana sing ngeki solusi blas. Gusti. Gojek TV jalan-jalan, ini adalah perjalanan pulang. Ya enak. Ya ora enak. Ngopo ngasih to? Perjalanan pulang guys. Ini adalah si Bulang yang nyasar arti jalan melewati gang Bagong. Kandidat pertama pengganti seseorang rasanya takut, rasanya gemetar.
Habis ngapain mas? Nanya ini sari yuk. Enak-enakan. Aku untuk enak-enakan. Kita mau perjalanan pulang dengan Bogo TV jalan-jalan. Perjalanan masih lumayan jauh, kira-kira 5 km lagi. Sekitar 5 menit atau 5 detik dari tempat tujuan. Kawan-kawan kita udah pada lelah.